Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sugeng siang kasarasan miwah sinugraha gusti ingkang mahawikan mugi tancah lumintu ka jiwa kasarira tumateng panjenengan sedaya dalasan kula nungun keparinga matur juru pambici ingkang tahat kanurmatan kinurmatan kanca-kanca poro panyerta lomba basa surah basa Jawa ingkang tancah cinaket ing manah Tinang sulan tangkeping pas sederkan atau sampun kawuningan pilih soalan sastra menikah minangka simbol jati tir si anak kat panuturi pun komunikasi sahokang kangge bentenakan akan bangsa piambak kalian bangsa pun pramila basa menapa kemawon sastra wujud menapa kemawon ketah tancah tipun jaki tipun uri murih tuh lan lestari Sinten to ingkang gatahi itu utawi kewajiban kangkeng muring nguri lestaran les, lestarining pasolan sastra. <tuh> Tentu kemauan menikah datos tanggal jawabipun sedaya masyarakat panuturi pun. Makaten uga tumrap sastra Jawa. Tuh ngrempakanipun pasolan sastra Jawa gumantung kalian masyarakat Jawa menika piyambak para rawuh ingkang kinurmatan. Basa lan sastra Jawa saestu minangka kaca penggolo, tumrap masyarakat penuturipun. Awit saged amba berputi pekerti tata krama minangka gambaran karakteristik adat budaya ketimuran ingkang cangkep ing subasita. Basa Jawa ugi etika adiluhung. Saged Kangge gengau si datang tiang enam soho, Kangge ngurmati mati datang piyantung ingkang langkung sepuh. Menapa malih babakan asli sastra pun saim meniko ingkang wujud cerat piwulang angkita nipun porong aluhur, tembang macapat, keguritan, paribasan, bebasan, saloka, cerka, lan anes-anesipun. <coughs> Saestu ngemut pitutur luhur saged kangge pandom panutun gesang sesrawungan ing satengahing masyarakat. Ananging cawanipun kasunyatan ing wekdal samangke. Masyarakat Jawa mliginipun para kawula muda kirang gadahi kawigatosan Dateng basa lan sastra Jawa. pecantenan ginakakan bahasa Jawa ing pandin pandin tenan sampun arang kapireng. Poro muda langkung remen wican tenang ginakakan bahasa Indonesia Malah kepara radi ke Inggris-Inggrisan Sana namung grotal gratul sanya kemawon Saes tu meningko ingkang damel prihatosing makna Pung Jawa ilang Jawa nih. Para sutres bosolan sastra Jawa. Lunturipun bahasa Jawa, mahanani uki lunturi pun kualitas budi pekerti lantata tata yang Jawa. Bebasan udan tangis banjir le. Lampun penuturipun lajeng katos pun dicarani pun. pun. Kulo lan panjenengan sedoyo. Kedah ngulun ngulinakaken micantenan nginakaken bahasa Jawa. Sokur, bagi dipun kulinaaken wiwit alit. Pancen kedah dipun pekso supados saged dados pakulinan. Menawi sedaya masyarakat Jawa sami sae saka proyo budidaya kanthi saestu tempu kemauan basa Jawa mboten lajeng ical ka puncak obyaking Jawa jaman dene ing babakan nguri-nguri sastra Jawa saged kanthi cara ngladen nembang macapat maos lan nyinau pulang reh remen maos dongeng cerka lan novel-novel Jawa Sareng-sareng kelaten mau selan nyerat kekuritan utawi sakit ugi ganti cara tumut lomba festival tunas bahasa ibu kata sama niko sedaya kalau minangka budidaya ingkang sakit katindakakan kanggo nguri-nguri murih lestari ning bahasa sastra jawa poro rawuh ingkang pakya mulia minangka tutunaning atur lantang pangajeng ajeng kulo. Boso lan Jawa minangka identitas lan jati diri masyarakat Jawa sampun ngantos ical sirna saking lumahing donya. Pramila mangang saserengan saming duda. duduk lan nguri-nguri boso lan Jawa. saternah boso lan Jawa saged lestari tetep kapireng kumandhangipun minangka wirana jiwa lan pepaise sing gesang ing alam donya ngantos dumugi pungkasaning jaman wosan cekap semanten atur kula jama limrahipun manungsa kathah kekirangan saha kalepatan Mbok pilih anggen kula matur kirang mranani ing panggalih. Saestu nyun lumunturing samudra pangeksana. Nuun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.